Wis lepi mas, dungke kena corona. Wis. Ngono jenenge kena azab, Dik. Mugo bukan maksiat kok dadi ngono kuwi. Mas. Ngopo? Kuwi mono ora ana hubungane karo azab dan jenise kena penyakit. Anyatane wong sing dolo tau maksiat kae ya ora kena corona to. Kuwi mergo kena azab kok. Ojo-ojo kowe kena azab, Pak. Rasa diguku omongane wong radong. Omongan kaya ngono kaya tok gugu, Bu. Delok TV kana to, Mas? Kowe iki buka internet. Ku jelas azab. Pokoran banget diterangke, wis cetha welo-welo kok sing ajak. Wong lanang ora pengalaman. Wih, dorok kuah dan bucu senangnya maido. Apa radong? Bajingan. Delok sikile Donre. Sikile. Corona iki anggere sikile neko. Kuwi tandane kena corona. Terus ngapa ora mutok pedas? Wah, ora paham kuwi. Ora mudeng. Wong aku jenglong hidung. Radius 50 meter memutar. Kudu steril. Corona iki ben mabur. Terus nyuruh wong-wong sekitar. Terus apa kau yang ngejak aku dulu? Jangan pengen memastikan bayi. Jelok rani don krepi ye. Ngomong apa rani mas? Ireng. Angin rani ireng. Bisa dipastikan kena corona. Nah kan ya esok memang kan dede. Ya wajar anak ireng. Pahit ya. Ramu deng. Itu kuwi maksudku. Maksudnya apa? Rai ireng kuwi. Mergo kok katuso terus diserang corona. Wah, cepet baju dul. Urunan mas, gue dulungi donkre. Ngulungi, mamang. Mamang piye toh mas? Poya tegel gue. Tegel? Wah apa rata tegel? Abis bapak keblu kok saya ngerepoti. Wong-wong ki do nganggep awak dhewe nggawa pagebluk, Pak. Maksud e ngrepoti piye sing tok karepe? Genah nggawa pagebluk. Lah kok iso tok belani. Usir. Usir. Saiki awak dhewe masuk suasana rumah baru. Nek diusir piye? Dek mau ora wis. Lu mbah kono. Ora nang kene. Virusmu ki bahaya. Nular-nulari. Woi. Jare kanca abadi. Kanca salawase. Nanti. Masalah iku iki pembawa pageblug. Nek aku kanca aku. Apa terus ngajak mati bareng. Ana mati-mati dhewe, rasa ngejak-ngejak kre. Alasan. Kanca anggo syarat. Berarti ngapusi lemu kekancan. Nek ngaku kanca, mending kowe iki bunuh diri. Kowe iki sumber pageblug. Kowe iki sumber kematian, pembawa virus. Corona iki somare, Mas. Tega kowe. Kowe sik tega. Mati wong sak kampung. Kowe iki sumber penyakit. Penyebar virus. Dusunmu iki sumber langit. Sono mati neraka kowe. Kowe sing neraka. Lambe mulamis. Iki dupa geblok, Mas. Mbok yo sadar diri. Kowe iki pembawa pageblok. Kowe wis dikutuk. Sadar diri to? Aku sadar. Justru kowe sadar ati. Malah ngonekke aku.
Kue ini sumber kematian. Dada corona ini somari. Hura mungkin. Kue ngerepoti keluarga, ngerti lah pak. Uripku dadi angel. Cerak ra oleh. Popo njok diladeni. Ra iso kerja. Uripku kesel gutung mat kue terus, pak. Jeleh. Aku jeleh, pak. Aku ki butuh metu-metu. Jemu ning omah terus. Kowe iki nang rumah sakit wae kono. Penyakitmu iki kon ngurusi pemerintah wae. Ya. Salin klambine. Mambu kuwi. Tolong dino ra salin. Pokoknya tau gede, kita lagi saudara sebotol. Sesu, papan buat rumah salah. Aku sih mau maju bantu. Pokoknya, gimana dandan gede? Di situ ada jion. Konco apa? Konco kok menjauhi? Konco silet. Pertama, ini masalah serius. Negara wis memutuskan bahwa ini pagebluk. Kedua, nek udah awake dhewe sapa sing iso ngrampungi masalah ini? Iki demi stabilitas keamanan kampung. Jawab sebagai keamanan kampung. Reputasimu dipertaruhkan nih masalah iki. Nyo, madang, ben kemari, ben rangat repoti wong. Harga diri, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Manusia berkualitas. Iki tok bantuan saka nggone Pak RT. Kono wae. Kono wae. Kono wae. Aja cerak-cerak. Hop. Kono wae. Tomongke Pak RT matur suwun yo, Mbok yo. Heeh. Ya. Sampai aku ke opo. Kau berani kau diwet.
Aku bingung. Aku tunggu. Dua hati. Dua perasaan. Aku kira nanti maksud Bibi. Tapi ini adalah aib bagi kampung kita. Kita harus mengusir Don Rey. Kowe iki ngopo ya, Pak? Apa kowe do gelem? Kenapa kebluk? Tapi pura masakan anake, Mas. Masake iki ya masake. Tapi untuk kali ini kita harus mengambil keputusan. Kita usir satu orang demi keselamatan warga sekampung. Loh, Corona kan iso mari, Mas. Ora iso. Corona iki ana tambane. Kowe iki mudeng ora artine pageblug. Korban sing mati kuwi wis akeh. Mas, Mas. Apa? Dengke bunuh diri. Kowe kudu tanggung jawab. Loh, kok aku? Justru aku iki pahlawane, Dik. Kowe kok tega karo kanca Mas? Nek aku sik kena piye? Kowe aku tok sir. Yo sedih. Ngro-ngro. Yo bunuh diri. Yo cuma ngono kuwi, Dik. Marai bingung. Dan ini dia tinggi yang kita tanggung jawab. Karena itu mereka bunuh diri. Aku setuju. Saya nyarai masalahi Corona. Udah dongkre. Idiot itu udah kayak pelajaran. Kita ada bermasalah malam kayu. Mentalnya paling bisa kurang kok kayu. Sing salah ki sapa to? Aku pedon ki. Sing salah kowe. Bodho ya jare to. Ah ya jare ame. Kok Dek. Tak jenengku ki salah ora to? Kowe iki tega karo kancamu dhewe. Kok tega, Dik? Masa mbuh. Iki alam apa? Anak siji mati kabeh. Apa dunia kowe sarep kiamat?
Idiot, tega tenan karo kancane. Jare corona iki iso mari. Ning kok yo jare ra iso mari. Anakku wis salah opo? Anakku salah opo? Ning kabeh iki mau diot sik marake anakku mati. Diot kudu tanggung jawab. Ning ngapura le, kowe kudu tanggung jawab. Kowe kudu tanggung jawab mergo wis gawe anakku mati. Dadi sing salah ya aku. Dadi gantung. Pokoknya tau gede, kita lagi saudara sebotol. Sesu, papan buat nomor salah lah. Aku sih mau majuan bantu. Pokoknya, gimana dong gede? Di situ ada Jion. Pitihe wis mari kene. Kita rungke. Mas. Obate kek dombe. Wong edan kowe iki.